Tatasing rahina wengi taranggana katon abyor ing tawang minangka dipaning dalu kang katon haglar gumelar sayekti muhum sasana pahargyan. Ya bale Badrayasa Winangun ingkang hawengku dening panjenenganipun Bapa Bata Winangun sakalian ibu ingkang sampun sembada anuhoni darmaning asepuh yekti amiwaha suta maharya siwi. Nalika samana katon jumeneng saking sasana palenggahan ya kursi rinengga nenggih sang raja sedina ratu sadalu sumedyaning kayun arsa netepi darmaning putra bekti sungkem ring yayah rena ingkang kinarya ayoga brata tumunten marepegi unggianing rama kalian ibu kanthi lon-lonan katon tumungkul wandanane giya hanjengku ngaras pepadaning rama dalah ibu hanenggih sang Sri Temanten Sarimbit. Kagiat kagura wekasan dupi ingkang rama ibu uninga lan hanampi sungkemira ingkang putra kakalih sakala giya hangrangkul lungayanira hamiwir miwir pucuk ing rikma kalamun dinowa datan kawawa bebasan ora mubah datan musik kaya hadeging tugu waja. Tumungkul kebaing raos suka hamung puji syukur kunjuk ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung sinartan pangajabing manah mugi ingkang putra Sri Temanten Sarimbit tansah pinaringan gesang ingkang sarwi kaleresan sadaya wau awit saking paring barokah lan rahmating Gusti ingkang Maha Wikan datan katun risang panganten kekalih anggenira sungkem katon kembang kembang kumembeng tan bangkit binendung wijiling ponang waspa lamun ta cinandra yayah mutiara ingkang rinonce. Awit temanten Sarimbit tansah enget marang lelabuhaning ingkang ibu dalah ingkang rama hanggenira anggula wentah Angleliting wiwiting wonten sajroning Guwa Garba. Ya alaming kandhutan nganti tumekeng alaming madya. Ya alam pajar kang gumelar. Panganyam-anyaming manah muhung tansah hanya nyuwun tambahing puji hastuti puja hastawa saking bapa lan diyung sumrambah para tamu lan para lenggah. Mugi anggenira ambyur anggebyur wonten samudraning bebrayan. Anggelar tansah pinaringan kabagyan lan kamulyan ing saliring reh.